Iya saiki Mbak Elisa or karo Salaso iki sing kemareng diaturi utawa dikersake dening SD Kanisio Sengkan. Ya. Mbak Elisa or karo Salaso. Heeh. Sinden saka Lambelu no. Iya, pancen bener. Ya. Sugeng dalu. Sugeng dalu. Niku yen bengi. Heeh, nek awan. Yen esuk sugeng enjang, yen awan sugeng siang, yen sore sugeng santen, yen bengi sugeng dalu. Kuwi aku padake iki guru basa Jawa aku ki, Pak. Dadi Guru basa Jawa kok basa Jawa template ana muridé pekok kabeh. Oh, iki aku ngajar basa Jawa wis tau ya ngajar budi pekerti padake. Oh, iya. Kuwi ana lanjutane. Diparingi matur nuwun, ditimbali matur dalem, yen liwat derek langkung, yen lepat nyuwun pangapunten. Ngono. Nek ngajari bocah kaya ngono. Nek carane ngono rada ngantuk, Pak. Dadi nek caraku rada dijeb-jebke. Dijeb-jebke piye Ya coba? digawe rada model saiki. Koplo. Dadine ya yen esuk sugeng enjang deng solololo deng ngono kuwi. Dadi murid-muridé betah. Terus Aku nek murid ngajari bocah-bocahku mbiyen basa Jawa kaya ngono. Tak jebke. Dadi do apal sugeng awan, sugeng siang, sugeng dalu, sugeng sonten apal kabeh. Oh iya. Iya, aku guru basa Jawa. Guru basa Jawa berarti kowe mbiyen tau mulang SD. Sampun nate. SD Mulang. Kanisius kene iki sing paling terkenal siswane jenenge sapa? Nek ning kene ya mboten ngertos. Nah, aku ngerti, aku ra sekolah kene aku ngerti. Kok saged? Ana 3 sing terkenal ning kene. Sinten? Budi, Wati karo Iwan. Oh, Budiwati kalih Iwan. Biar amung ning kene. Kuwi. Ning sekolah ngendi-ngendi? Lah iya, lah wong kelas iki mesti ini Budi. Ini Ibu Budi. Wati. Terus ini Iwan. Iya. Kuwi ket aku cilik bapakku cilik mbiyen wae Budiwati Iwan kuwi wis terkenal. Terus ya, Pak. Kok seprene ora tuwa-tuwa kuwi lho. Iya. Budi yang menyiram tanaman terus. Iwan ya apa pergi ke pasar terus ya, Pak. Iya. Ning cek cara mbiyen beda. Nek mbiyen kae lagu apa basa Jawa mesti iki laron apa? Ngono kae. Kelingan. Oh, kuwi ana kaya ngono. Oh, lah kae suarane apa? Lho kae suarane motor mabur. Oh, ngono. Ngono kae suarane mempil ngono kuwi. Oh, nganggo nada ya an ya. Heeh, nek basa Jawa mbiyen kaya ngono kuwi. Iya, sayange saiki wis ora ya, Pak. Wis jarang-jarang nganggo lagu-lagu ngono lho. Lah saiki SD iki basa Jawane wae nek takon aku marai kopior kok. Piye kok takon? Aku bola-bali takoni basa Jawa karo cah SD iki ra iso. Mumet. Wah, angele ra jamak-jamak. Takoni apa? Ayo warna-warna, pertanyaan iki warna-warna, angel. Pokoke Angel. aku dhewe aduh modiar iki ngono. Aku ya ditakoni Pak soal nek kembang Lombok jenenge apa? Ya aku ngomong kembang Lombok menik. Kembang kambil apa jenenge kembang kambil manggar. Kembang tebu apa Bu? Ya sing kabur kanginan. Ya ngono. Kan lagune ngono, kembang tebu sing kabur kanginan. Ya bener kuwi. Ya baik ana jawaban ngono kuwi wis ana aku wis ngerti kok. Iya. Ayo saiki marai mumet gurune ya. Iya. Nggih, tapi ya kembang Lombok iki, kembang kembang kambil manggar. Bocahe seneng nyanyi dadine kembang tebu sing kabur kanginan. Saking kreatif sekarang iki bocah-bocah kritis kok, Pak. Yo, saiki nek ditakoni, anak-anak presiden pertama kita namanya siapa? Ngono kuwi. Ibu yang bikin soal kenapa saya yang harus bertanggung jawab? Ngono kuwi. Kuwi bocah macam apa ya saiki ngono saking kritis e. Iya, saking pintere cah saiki. Saking pintere. Sing jeneng guru ki nganti bingung kok besok kalau hari kiamat itu laut naik ke bumi. Terus
gunung-gunung jeblok. Guru muridnya iso takon kok. Nah. Pertanyaan Pak, besok pas Siamet itu sekolah masuk enggak? Nah, kira-kira. Ya dek kebelet prai ya. Iya kuwi. Wah tunggalane. Aku ya tak omongi iki tak uncalke meneh pertanyaane. Oh, Ani, kamu pasti bisa ya. Presiden pertama siapa namanya? Soekarno, Bu. Wah, pintar. Kamu mesti belajar. Tidak, Bu. Saya tidak benar. Yang benar itu yang benar itu yang punya Tuhan ngono kuwi. Lama dijawab koyo ngono. Kebenaran hanya milik Tuhan, Bu, bukan milik Ani. Loh, bocah ki macam apa? Saking kritis ya, Pak. Ah iya, bocah pinter ki. Dadine kaya kowe kuwi sesuk. Iya. Kowe ki saking pintere tur menjalar ke gejala pekok nek kowe. Saking cerdase. Tapi memang dadi guru kudu pinter luweh pinter meneh ya, Pak. Bener. Ya angel apa bener Pak Seno. Nek ngajari guru TK, guru SD kuwi jan angel tenan. Aku mbiyen ngajar bocah nggo maca, wah kritis tenan, Pak. Nggo maca piye? Ya ngajari bocah belajar membaca kuwi lho, bu bude idi bude ngono. Iya. Kuwi bocah ki ra gelem maca. Trimo dek dolanan TikTok. Kuwi bocah dadi enggak mau, Bu. Ibu kan udah dibayar sama mama saya. Terus ngapain saya belajar? Kalau saya nggak belajar, saya main TikTok kan ibu enak, ibu dibayar tapi nggak kerja. Ngono kuwi. Wani kaya ngono Pak bocah zaman saiki. Lah aku kudu pinter nek misalnya ora pinter, ora ngakali, yo kalah karo bocah. Kamu besok mau jadi apa? Saya mau jadi anak band, jadinya saya nggak usah perlu membaca, Bu. Ngono kuwi jawabe. Loh, nek dadi anak band nek sesuk diapusi kepiye aku ngono. Oh iya, nek diapusi kamu besok bisa dibilang kamu nggak bisa baca 50 juta, nanti kamu dibohongin loh, harusnya 50 juta ternyata ditanda tangan cuma 5 juta. Sidane gelem sinau. Yo ngono kuwi dadi guru kudu nganggo disiasati pancen saiki. Siasat pancen angel. Pancen bener kok. Apresiasi buat guru-guru yang di sini di Kanisyo Sengkan, yang dulu hampir nggak ada, sekarang muridnya jadi yang paling banyak. Paling banyak itu karena ada ekstra kulikuler berkesenian Jawa. Yo saiki menang apa macem-macem jare Mbak Ganes yo karawitan joget. Wah. Iya, yo Ganes kuwi sing dipengke kon belajar karawitan karo anu dijoget kuwi. Iya. Tapi nek dhek iki gurune petok apa ora muridé saya petok ya, Pak. Mbak Ganes petuke kaya ngono apa anake ora petok kuadrat. Lho, dhek iki mengeluarkan totalitas sebagai orang berkesenian berbudaya ngono kuwi. Dadi kowe barang kaya kowe iki ya tak senengi nek joget ya wah biayaan ngono kae pancen ya nek iramane kenceng ya jogete kudu kenceng, nek iramane lemah ya jogete kudu lemah. Oh iya. Ngono ya Mak. Dadi sik ngendangi iki ya mantep tung tangtung ngono seneng. Ngendangi mempeng sing joget ming alun-alun ya wis. Ning ya ana iya. Tung ngono ki wae wis rasah. Iya. Iya. Ya ana sinten sing kaya ngono. Kendange wis ngono tapi dek ya sing penting ngene-ngene wis. Ya emang karakter saya kayak gini kok gitu. Aku ramune ya. Aku diadang ning dalan iki bahaya. Ya wis ben. Ora apa-apa. Ya. Ayo nembang apa sa? Nembang wae wonten pamundutan napa nggih? Apa? Napa mboten wonten? Pamundutan sik tak goleke. Ya, tak goleke. Se meneng wae. Oh, iki kabeh panyuwunane Mbak Tatin. Mbak Tatin sedaya. Oh, ana kembang rawe. Ya. Nggih, kembang rawe. Kembang rawe. Ah, ya. Kowe anu apa jenenge? Iki ana pasumbang sa. Napa? Apa jenenge iki sapa Mas Fajar? Ya iki. Mas Fajar. Tunanetra. Ya ning suarane apik, ra apa-apa iki nggo contoh karo adik-adik nadyan to nuwun sewu duwe cacat netra ning berkesenian berbudaya. Yo Jar. Fajar, ya ora apa-apa, kene ora masalah. Adoh iki omahe Klaten kono, mbuh tekan kene mongko picak lho. Ha iya. Oh, sepele. Iya. Monggo Mas Fajar belan-belan sini sama saya ya. Jangan takut, saya akan nyokot. Tampilin ini dulu, mic ya. Monggo Mas Fajar. Kowe engko sing nembang kembang rawe Fajar wis sing anu bawa slendro apa Jar sakaremu? Lho kok malah watuk. Priksa sik apa piye? Mboten. Nembang bawa apa? Sing slendro. Sinom mawon nggih, Pak. Sinom grandel. Sinom grandel? Nggih. Lho, elak tenan. Ya. Ki nadyan to ora
le sinau ya mung mergo anu ngrungokke kuwi nek kon maca ya iso ora iso. Le ning wong wuta ki iso maca huruf braille. Ha ta, Sa? Bisa ya, bisa bisa digrayai membaca. ngene iki. Pinter deh ini. Ya, tapi sekarang braille agak sedikit dilupakan Pak Seno karena napa? Pengaruh digital jadi huruf braille hampir dilupakan. Oh ya aja iya. kowe aja dilupakan kuwi huruf sing nuntun kowe iso maca. Saiki Karena kowe ada Android ya, berarti semua Ya ke karena Android. semuanya mengira ke digital jadi prihatin sekali Pak. Oh, sayang sekali. monggo kuwi mbiyen pertama kali wong wuta iso maca ya saka huruf braille Ya, kuwi. Helen Keller dulu. Saka ngrayai apa-apa kuwi. Lho maksudnya pripun to Pak? Lah ya nek huruf braille kan digraya to, wong hurufe menonjol kae dadi iso digrayai. Oh iki titik-titik ya. A, oh Oke, iki B. Oh iki. Apa iki? C. Oh, kowe iki senengane iki nang SD kok takon werna-werna. Ya. Memanismu hangu jiwat. Ayo, anggere kleru pelok tak dedek cengelmu kowe ora. Soale kutina pelak Pak. Agawe ruci tenggawe. Agawe ruciting gale. Aku pendak-pendak eneng wong cacat ngene iki mesti anggere tekan panggung mesti tak unggahke ana. Iya, tak nggo conto karo wong sing waras-waras kuwi. Iya. Sing Nggih. mripate iso weruh malah kon sinau tembang Jawa malah kuno ndiasmu ya. Ya sekarang ada fatwa kan wingi napa nggih Pak? Ten omah niku kula nyenggih nyetel ringgitan panjenengan. Lah kok wonten suwan, apa marai ngantuk ngono. Sapa sik muni ngono? Ada Nggih orang. kanca-kanca kula niku. Oh, ayo. Marai wis. ngantuk. Ora dong kok kowe. Nek kowe ora iso Belum ngantuk aja. wong. Ah iya. Kowe ngantuk karo ora padha wae ya. Mas Fajar nek ngantuk pripun, Mas? Nggih. Padha. Ya. Ana Rara apa kang sinetya. wah nganggo dimenirke. Ena-ena Upama munduta rukmi tartantu tak turuti. kok iso tekan kene iki mau. Chat WA aku no. Wo. Mangke dalu mayang teng pundi, Pak? Ngono ning SD Kanisius. Kula nderek nganu nggih, sowan nggih. Ya, ngono. Mbuh le nulis piye? Iya. Pripun Mas niku sing nulis pripun WA niku? Nggih, pakai suara. Jadi setiap kali HP itu sesuai dengan tulisannya maka suara itu akan muncul dengan sendirinya. Oh, Wah. nek basa Jawa ya iso. Belum ada Oh, belum. Dari bahasa Indonesia. bahasa Indonesia. Saya kirim nganu kok tulisan kok ya iso ngono lho. Dadi nyuwara iki HP-ne nulis dhewe. Iya. Saiki canggih kok. Iya. Canggih. Kok Aku jane yuk- wingi niku ajeng kirim foto, Pak. Heh? Ajeng kirim foto. Nek kirim Aja kaya kancamu lho. Kancamu si Jafar kae. Napa Kirim niku? kursi meja saiki ngopo to aku? Mboten, lha wingi rak. Lha wingi ajeng kirim Lemari pojokan ruangan. Bareng tak takoni kowe iki ngopo ya parang ngono iki. Masuk mboten foto kula, foto dengkulmu mlosot iki. Foto meja, foto kursi apa? Aku lho ora weruh Pak. berarti selfie tapi lopot ya. Mboten kula wingi ajeng napa nggih foto kula rikala wonten Universitas Islam Batik Nggih. SMA dulu juara 2 tilawah Solo Raya. Weh lah elok. Luar biasa. Ajeng kula kirim kene kok mboten mlebu. Sapane? Fotone bulkotan bul napa? Bul fotone ra bener. Ya. Upama ibarat Ibarat
wong numpak prawu lumampah tanpa pelah ing madyaning cala nidi temah gonjing hangincong neng pagulingan. Ya, matur suwun. Ku sing nembang ben Mbak Elisa ya. Nggih, Kowe mau wis diparingi ro Mas Gun durung? Sampun. Oh ya wis, ya kuwi wae kok ya. Kowe wis tak omongi kok ya. Mas Fajar paringono kono, caosana, wis kono bali. Men dituntun kok gleleng ora. Pelan-pelan Mas, tak tuntun. Ah, gleleng ora Awas, Mas. jamak ora. Awas iki ndase wong lho Mas. Nah, pelan-pelan. Elisa ya cangkeme ya elek. Ya Awas lho, Mas, umpamane iki. kesampar. Ah iya, ayo cak ngawur ya ora. Iya. Iya ben ngarang ya. Anak ngono kuwi nggo conto. Ya. Tur dasare ya kejaba saka kuwi ya adoh-adoh panjenengane iki penggemar seni, penggemar budaya saka Klaten tekan kene men supaya iso nyumbang suarane dienggo conto karo sing padha nuwun sewu kadang karo beranggapan miring karo seni lan budaya. Iya. Iya. Ayo sak. Katurke kembang rawe. Monggo. Yuk, dados. Kok ame-ame ning ora nganggo kae mau. Ame-ame belalang kuku-kuku, siang makan nasi
sami. Yo amplope ana di 300. Matur sembah nuwun. Loh iki diparingi matur nuwun ngaten niku. Bener. Nek muni ana dit matur sembah. Masih bersama. Iya. Ya nyenengke ya. Ya, Mbak. Elisa Orkarus Alaso. Ora, Oskarus udu mau ngarani bapake mau Oskarus Alaso. Orkarus. Mboten napa-napa niku bapake wau sing marake kula saged sekolah, Pak. Oh, sok iso. Nggih, niku sik ngeloloske kula bidik misi niku bapake wau. Bidik Dadine salah rapopo. Bidik misi ki apa? Bidik misi sing marake aku sekolah ra mbayar. Oh, mulane kowe saiki rada peka wong sekolah ora mbayar. Iya, sekolah ora mbayar. Sekolah iku kudune mbayar kok dadi ora mbayar. Ya ora apa-apa ya, Mak.